Nuwun ngaturaken wilujeng siang wilujeng rawuh kunjuk santyaning para werda rahmat sosing Gusti kang murbeng dumadi mugi dat kajiwa kasalira dhumateng panjenengan dalasan kula nyuwun iti palilah berkah saha panjurung donga pangestu kepareng ingkang kalenggan mangke kula badhe miwiti lampahing acara pahargyan nunggal laras nyadong duka keparenga kakibaraken ladrang eling-eling Pak Jonge monggo murih imut dhumateng sangkan paraning agesang nunggal laras sumangga nuwun sih tentrem rahayu mugi kajiwa kasalira dhumateng panjenengan dalasan kula mligi dhumateng kang hamengku gati pepunden kula Bapa Sutresna Ibu Warsiem sagotrah kula wangsa nenggih pidaleming dusun Sela Umpak RT 3 RW 3 Desa Tambak Rama Kecamatan Padas Kabupaten Ngawi amurwani gelaring kang upacara sesarengan sumangga sagung para werda kula dherekaken ngunjukaken puji sesanti sedaya raos syukur kunjuk mring ngarsaning dat kang murweng dat Gusti kang murbeng dumadi nenggih Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring sih nugraha kabagas warasan miwah kawilujengan dhumateng panjenengan dalasan kula narbuka wiwaraning suka sesarengan samya sesanti gonggo gonggo trigonggo gonggo pinayungan kala cakra durga mendhak kala sirna hayu hayu rahayu rahayu kang samya pinanggih nenggih katiting kalenggan mangke kang hamengku gati Bapa Sutresna Ibu Warsiem angrawuhaken jengandika sedaya para werda tamu sinedahan kakung Supawana Putri ing pengangkah mugi kasdu kinarya paseksen penggah denira kang hamengku gati sawegarsa netepi darmaning werda angrakit sekaradya mancawarni kembang pancawarna kayu klepu dewa ndaru jaya ndaru tebok swasa pupus cindhe parijata kencana nenggih tandha yekti kalamun Bapa Sutresna Ibu Warsiem sawegarsa nderekaken Atmaja Putri kinasih wong ayu wilis windi astuti kang wis tumapak akiring dewasa sawegarsa ninggal mangsa muda manjing tataraning gesang madya lelumban ing samudraning gesang bebrayan agung sayekti kang hamengku gati
Priagung kang mahambek sura, Sudira, Susila, miwahan naraga. Mila boten nama Kalamunta. Denira sawegana tepi darmaning werda ing kalenggan mangke hanggung sinengkuyung kula wangsa Cinaket. Kang lon-lonan kawuryan samya manjing wisma parigyan. Samya gegandhengan asta urut kelawan kadange dhewe-dhewe. Nenggih mangkono para werda kang mangagem busana seta kempal kang samya pethake. Kadinon saking Mandrawa kadidene Kuntul maneba Sarawa. Kang mangagem busana langking kempal kang samya kresnane. Candrane kadidene Dandang mungguing pasetran. Kang mangagem busana rekta kempal kang samya brite yayah wukir kawelagar. Wondene kang mangagem busana wilis kempal kang samya ijone. Candrane tan prabeda tanem tuwa kang lagi gumadhung aglar ing madyaning Tegal Pasabitan. Lenggih mangkono kawriyan Pepak Ander kang samya kasduhan nekseni miwah nyengkuyung lampahing tata cara kang ngarsa ginelar kang hamengku gati Bapa Sutrisna Ibu Warsiyep. Sedaya anggung sawega memuji mring ngarsaning Gusti. Mugi lampahing upacara kang ngarsa ginelar kang hamengku gati ing kalenggan mangke Purwa Madya Wasana Widagda Manggiya Rahayu Basuki. Nuwun. Purna ladrang eling-eling tandha yekti kalamun sangat ditemanten putri wis sawega arsa kadheraken mijil saking madyaning sasana Panemaya Karu. Thank you.